iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Probori itu semoga komen saya kita di lagi tar Victor Lho jenenge kamu bali situ kok kulo kan. sampean karo Victor Victor kan aku juga Putih paling suka komen saya nyanyi Victor ya langsung oh aku ngono Lah kudune kan pancen wis munggah. ya Probori ini aku semoga sampe lagi semoga kan dulu Lah kulo wonten mriki. lah kita di lah itu kok kan biayanya gede dhuwur kowe ngerti nek tak jenenge ya yo yo itu panas muyo mek apa iki kowe dia nyeluk Victor apa iki mek mek wah Victor wah boten enten iki wayane kok babat iki dulu lagi apa iki wah iki kok ya gak mau dene ra anu ra kerja ya sesuai seperti ngono iki Victor apa tukang traktor kuwi ora Victor ya iki kan tukang traktor to mek kuwi kanca seni Mojokerto oh kita seniman dalang iki ngobrol kang iki apa butane kok ae loro iki apa iki wah iki to Victor iki kowe ngapusi aku itu lah Mas dari itu pianone gede dhuwur nek Victor iku nek gaduke Mbak Kok kan pianone iki ya ini pengintula woi iki to Victor iki iya iya no iya karo baik ayo kene jare mau hubungan mono ayo aku jare joget deh bersisi Iki Victor. Victor Loh, lah kowe sok mosok pitik. Ora mungkin Victor kan. Victor. Victor ngono. Pikiran kotor. Bukan Robo, bukan. Gimana? Victor. Victor. Itu kuwi tolak. Victor. ra apa-apa mentor iki Ya aku. Pak Dio ku turu-turu stunting Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan juga kayak apik deh. Ora percaya to. Apa dia ini lho jaga tunggu. Apa percaya nek. Ayo ayo yo. Laras kawinnya. Hukum asor. Wah, mantep tuh. Ayo lagi moto, ayo moto iki, lagi moto iki. Iya.
Piye mek? Itu gak ngomong Apa tak? Sebut apa? mulai Anu goblok lah. Menyeten iki tok mesti dipamerke karo bocahmu ya. Lho, kelebihane luar biasa. Menteri wong ngene kok dipamerke. Aja ngenyek lho ya iki Victor andalanku yo. Iki ada contoh magetan digorene joget ya. selain joget Masih kaya bal bekel. Bekel. Maksudnya kulincah hanya. Koyo ngene kok iso nyek wis narine koyo nabi koyo ngono kok iso. Lagi ngene yo men yo. selain nari Ayo, pisane. Lho, iki ora sepiro. Urung suara. Kalanggur suara bedino iki ngono. Nang itu HP kok. Kalanggur suara bedino maknaku, Mas. Lho iki mahasiswa isi. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, dalang iki Victor. Iki mahasiswa pedalangan itu pedalangan dari pedalangan Berapa? Loh, itu Penasaran ukuran katoke piro? ojo ngono penasaran ojo halus dua ukurannya kayak mesin itu Paling saya ukuran isone rone selain men yo lah. Apa sih ngono men? Apa pirang-pirang ora Ayo ini adalah jajaran hati ini kalau Victor jajal. ayo tes. ayo mas ini mahasiswa pedalangan itu kan mahasiswa pegal ini semester ini toh Wes semester piro men? Lah semester piro? masih sampai kalau ini udah kalau mas ayo tak kedai ikuti suara saya Yo. aku nyombong di sekolah ini dunia orang ini Victor ini nyuwak gurune bobol ya ikuti suara saya Oke, men. la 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 Hampir ke samene. Kok anu nyanyi-nyanyi. urung apa kedai masih la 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 tapi dia Ekspresi koyo ondur-ondur. ekspresinya Anak terima sampai lebih ordernya halurat gamelan Joko. Ngetan mana? Apa? Banyuwangi. Iya, Joko. ya bisa Bur, ada di Sokora. Aku rasa dhuwur ini aku. Maneng so. Maneng diloro ati. ulang-ulang dulu dulu kalau ini ya Bur. wah saya apa ini enggak Saya Apa bener apa men? Gatre. Apa? Maning-maning iso. Ya. Maning-maning diloro ati. Isa Bapak. ayo Kamu lelaki, sentra juga lelaki, waktu di bunda lagi, yoga lelaki.
Aku kok. Dia bingung. Ya kan sok bingung nek ae. Victor iso didiane kok ini. Iya mantannya Victor lah juga ini gitu ya. Ya. Victor ini, oke. Ini. Lelaki. Rumahnya sih. Tapi rong. Kita Mas. Yo. Jari sore mangsit tak gunting lo jari. Lagi itu dari cicilan nggak buang terus. Itu yo. Aku kok penyanyi kok budet. Sekolah Di rumah kantin nanti. apa kok? Victor juga baru tinggal juga Itu tidak ulangan. Apa tuh singkat ya? Allah Akbar. Religi. Dan kalau kenapa ini keluarga? Tentang apa nak bagus? Saya tak mikir ada orang nari juga jalanan komen kok kalah. Apa sih sih? Sikil bulat kemarin. Apa bentuk bentuk Komen tidak panggil tekan ya apa kita belanja apa dulu? Manut dong. Loh maksudku Arah nono. Jalanan ya ora. oh jalanan. Tahan dulu. Ayo ya. Dia mau halang lu gitu. Yuk. Ini dia lagi. Dan yang di sana anak. Ini konsepnya dia dong. Ini jalan ini sini lihat apa itu langsung baru kali itu kan ini konsepnya dia kan ini. Tuh dari kuing lo ya. Ini nggak aku aja loh kan. Orang tetap. Tapi dok Prabowo ini ngomong mereka wonten Victor, wonten Mas Komen. Kalau mereka ya sak dunia terlalu pun ya tetap yang itu ngomong bahwa Pak Abu sak kuanto tanpa pinaringan berkah sesuatu. Senengnya boten koyo begini ki. Iya, iya. Supaya ketemu tak komen kok ya Iya. ganti gitu. Siapa yang lain? Suwi apa lo? Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng bahagia. Mbok napa niku suwe mboten panggil kali tak komen kok wis ganti. Iya nek. Ayo sampe. Senang buat kamu untuk pada tak komen api. Apa Kok ada kata-kata wis ganti. Ya saya terus Mas. Diurus kan. Lah bener lho ya iki. Kula mau terus klarifikasi Ah. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Lo ini Betul. ojo nanti aku langsung. Betul, om kan kita sama seniman ya koyo dulur dhewe kan. Victor biasanya yo gandeng karo aku. Kan mangga saya ini mangga gandeng. Gandeng. Ini Mbak Naomi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komen malam hari ini. Ora tau neko-neko, komen karo sapa sing tau Nah, ngomong. meskipun seperti itu paling tidak, kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya saya tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge kok. Intel. Mbak Bobo aku tekan sampe lamun dan dong. Iki patak-patake Mas Komen iki koyo apa? Nah, aku dhuwure sapa-sapa oke. Yo percaya ta, iki
Jangan hanya mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaiknya? Kan Ya kan? tak takut. Wong iki biasane mungkin alam bono awake dhewe kan ngerti kabeh sing apa Percaya kalau aku sih ngalamin yang dia ngaku. Ya kan klarifikasi itu penting toh. Jadi nek kene Syukur. sabar kok ya. Seret kalau seret kidul. Kepiye? kosong cara pandangnya karo kok Kok aku iki. Kok iso bisa sabar kok wedok kaya ditakoni sing nek jare-jare diborong kene ora iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku prabu arep karo komentar karo apa? Ditakoni mah digeret-geret ora maksud apa? Rumahnya ya. Apa pernya apa? aku sembuh gak ngemudi ya Probor ini menungso mata ayu-ayu mau seret mulai gedekan. Kok iki yo opo rek kon lho? Kok iku ngono kan? Metu. itu lho Bang Telepon. Nah ini seneng-seneng dalamnya Pak Dewoku Pak sama Dewoku. Bu Yosi. Iya. Matur nuwun Iya. nggih. Masyarakat Suko khususnya nggih kok. Nggih, wonten begucuk tempuran. Tempuran. Itu Masih niki. Apa kayak apa? Ditekak ini ya paling kita. saya aku ditekak ya Bang Di- iya tak mas sampai omongnya Yang ini tidak bikin ini kan. coba diaturi kejuren kok piye nang kok iki. Dia ini mudah iki. Di mana ini langsung ngomong. Ah, sing baku. bakune kula ngucapaken selamat kanggo teman-teman kekale Nggih. Sing dadi manten iki sapa? lho Ngawur anu ki acarane Mas. Ini kita gampang nih rasamu. Ini orang antenan. Oh, kenapa? lho apa Apa tadi? apa Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekalke. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nek wong Jawa daerah Jawa Tengah iki bangun nikah ora mau bangun konstruksi jembatan. Napa kan? enggak Kan kaya Bu Mujiatu lah sini piye Nganjuk. Jadi beliau yang nang ngadat kon Nganjuk tadi belum ragu dikake masih oleh dari mantan Meswi. Muga-muga kata sakinah mawaddah Mbak. Apa? Tadi Tapi kalau ini kalau rakyat zaman mau nembang duit kali ini kan apa? Ini kan Boleh, apa? boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih, monggo. Apa dulu? Apa? Lagi. Iya. Oh, dia lelaki ya. Satu. Tembang kampung sari oleh Bapak ini sembarang bisa. Napa niku? Katesan. Kata perintah asmara mawon. Oh, iya. Ya. Kita nasboro. Oh, gitu. Baik, Jadi iya. ben kaya Mbak Yosi karo betul ben serasi Oh, nek itu kados napa? Ya kaya ketenan tekal. Boten aku tak sampe Wong ngomong kaya Pak Dioku karo Mbak Yuwati. Seprangkate Pak Dioku. Paribasane itu terus nane iku lho. Pasangan serasi Pasangan serasi. Kok iso? Ojo nyek masih ora iku koyo benik lho ya kok. iya enak orang ini ya medok. Itu anak penting anggura. Tembaknya di tangan Smoro. Oke, oke. Proses ya, nih. Ral. Lalu, real. Cek Victor. Ini ki butuh bilang meter kok ini. ya sampai setengah Kowe nanya rumah satu kancane kae pirang meter dhek kacu kok. Satu tangan. Oh, iya. Ikat. ral Ya. Ikat. Ini lho, aku lho. Ayo, tunai aku. Ayo. Ya, ya. Satu tangan, satu tangan. rewet sendok orang Ya bagus lho men. wong ayu tresno Semuanya ini semuanya ya, Bro. Kasih lu apa nih, Bro? Kasih lu apa nih? Oh, ketukaran karo lagi. Boten lho, Pak. Iya, dong. Oh, jangan diurut terus, Pak. Sebenarnya aslinya jalur ini sih boyo di
ditatur. Ditatur kadang Yo gak iso ngatur. Berarti kan gak kene tadi. Pokoknya wong Wahyu. Ya. Wahyu tresna muminaya tambah Lagi pacare. Kok ibu yo? bumi kok Lama. oh iya ngomong iki pae Aku anak ini. Yo anak dalam minggu. Kowe pae. Lagi iki boke iki kowe. Yo, kowe tak sepeda anak ya deket jenang. ngomong Baru rutin rumah tangga. Nanti Victor lagi ya, nanti Victor ya. Nadamu. Nadane Nyanyi kayak rumah sih lagu bunyinya masa kira ayo segera main ngomongin main Jadi malah ngono lho. pakar ajaran. Ini mahasiswa, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. baik bagian banyak yang mas yo Aku kayak kalau kita Komet itu aja. ada ya kemes kamu cukup gede nih Lah kok ya sih Ora tetep. Ya. Wahyu tresna muminaya tambah susah jroning Wong bagus Enak dadi Victor. Main. rasa hatimu tresnaku. Ini apa toh gitar-gitar toh? anu HP. Wah, mikir kok. Mas, apa itu kacang aku? nah lupa kok direktur kacang. Tresnamu tulus jroning kamu. Kelek to. waktu bahasa itu bukan adanya sebenarnya sampai Yo, Ritan, Hasmono. Mbak Yosi, terima kasih Mbak. Foto-foto ini pokoknya bagi sangon itu mari kita padang-padang. Aku baru melu padang ya. Dulu, kok ngono? Om delok sing omahe atuh. Dulu. Sing omahe atuh dibakane ora ya sing omahe. Iki bojoku dhewe. Wajahnya sing tercecer. Kedah. Wis kabeh? Kabeh. Mriko paling saka Bu Yosi. Nggih. Mbak Yosi tak mangke. saya surah loro ini Gak
Ojo, gatelan ojo. Aku apa tau? Sampeyan wis durung, Mbak? Samuan. Mas, Sabun. kowe mek Gak. Entaran sihir. Yo gak oleh. Kowe ngene. Apa, Mek? Aku kok dulu diomongi. Apa? Nanti kan aku yang akan belanja. Sampean sama diri sudah gitu. Lah kuatnya Ini pemerataan. jual aja makan. Apa ya apa? Titik edan lho padha krasa lho. Lek perlu, Nek, lek perlu orang mau saweran saka Mbak Yosi. Kok jatahku ya hitung kanca-kanca. Los sama kata. Oke, pemerataan. Orang. Kan dia jaluk Pak Obud. Pak aku tak lekar aku. Dasar Allah. Pak aku Orang. yo bener. Aku ngerti kok akeh. Lu potong aku, lu gelem lu kaya. Oke, berapa ini? Siap. Mereka tetap dengan tangan korong atau baru gitu nah kemudian dia tak tutupi aku Mbak sama si kurung nembang campur itu sama Mbak nomor ini si kurung Dia dia Alin. Helen kali dia Benjamin ini Benjamin ini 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 cantik tak oleh no Victor ini mana nomor bawa sesok ini jangan macam gitu ya iya yuk Piye, Mek? Piye? nonton model-model dan iki bapak cara nembang apa wong loro niki tak balke dilihat-lihat wonten candang lho nomor ini Tambah. ayo kacane iki lho iki kacane iki Victor iki nah ngono ben koyo mantek Lu tenan ya. ah pitung karo gak sok nduk Ellen apa Len tembangi lah oke gerajakan Banyuwangi Mami Bowo apa anu Langsung lawan ya. ben dibawani nomor iki kali Victor ya ya ayo niku ya oh bul ben rotok gayeng oke oh bul iki lho gandeng aku iki lho Satu di DP wong mak. Aku itu kalau saya kedap. ora apa-apa Ijo-ijo kate seket kono tak ono baterai lho kapayu. Ya sampe tekan kene kok kaya tekek meneh. ya Karo kita ngumpul. Ya, apa ya, Kak? nyek le Berarti, Mek. Ayo curhat ke. jangan nyek ya ini Orang ini yang main depan itu pasti yang main yo. Coba yo ngono enak koyo ilek jengleng kok iso. luwes apa ayo dia rasa jegleng ben iki kok melu colok kaya Tapi itu ping pindho men ping pindho Ojo kalah, Mek. Ojo kalah, Mek. Ayo, Mek. Kalah, Mek. Santo
telu meh. Piye? Iya, bener. Telu. Aku kalah meh. Yo. Nek. 16. Ayo. Ayo, rasa bateraimu teh. Apa yang dipakai? Rumah kamu dolanan sang kiri aja. Ya. Nah ini kita mulai iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi Ya meh. Menang lho meh. Aduh ini kan bocor. Aku gak dendam. Kalian yo Ini aku deh. kalian Tamat dong. Tamat dong. Ngomong ae. Asik, gerakan ini lho, Pak. Orang utamanya lagi no. Genah no. Pintiro. Bisa tapi genah. Bisa Oh, ini. Tamat no. Iya tak, iya tak. Ayo no. Bianyu Pemain cekok. Orang mau siapa gitu. Aku kan bisa benar. Kamu balik dengan kancamu formen. bales tenang aja Asik, milih sing best. Nonton muda-muda jadi ben ora mundur ngono. Ini far ngono. Bianyu wangi Ini kan satu. Ah. Gila versi ini. Ah. Ayo. Apa men? Malah kaya ngira anyang-anyang. Malah ora cocok. wetan segara lawan kita alas Bene to kaya Ekspresikan dhewe merasakan. Aku yang berjago sama binti. halusinasi kok. Ya. Ada. dan kalian Oke, gambar ini tembaknya gerakan mendiatur ke dia karo ini ya Bang Ayu. Kayak apa? Gerakan Banyu Wangi.